Sugeng enjang pemirsa, niki udan deres. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbak Yuni pemirsa. Intan tadi kena sedikit kendala ya pemirsa. Habis mandi, bersubuhan mang mandi, terus salin. Intan kan nek salin mesti di sini lah pemirsa. Biasanya dikunci yo rada deh. Ternyata dadi kekunci. Juga iso pemirsa wong kekunci tak jeglek juga bisa. Oh, aku tak dobrak ngene ora sanggup aku. Tak sanggup aku. Terus aku Pak Silo nganggo ni apa Bu nek ape ngunci-ngunci. Iki dibubari diganti kunci sing baru. Malah ngono. Ayo ke sini ya. Pemirsa dono ke sini. Macah. Saya tak dononnya macah. Kuwi macam lho, nganu apa ki macam. Ya putih. Metik-metik brambang bawang lho. Lombok ke digodoki. Kayak apa ayam iwak pitike wis sampe dibubuti. Carane make banyu panas. Wis sini Intan dono ke sini. Ya. Oh alah pemirsa gak jarang pemirsa. Wis buka sik pintune kono buka sik. Buka sik. Nah. Akhirnya aku buka pintu ini pemirsa. Buka pintu ini aku. Tak buka kuncinya. Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi iki dikunci Intan dari dalam dan kuncinya macet tuh. Ini kondisi kekunci toh ya pemirsa. Nah, macet kuncinya ndak bisa. Oh, tidak bisa. Dol, cara mono dol. Iya, cuma dol. Iya, harusnya diganti sama Pak Silo. Lho ki kekunci tan. Awak mbok jeglek kita ya gak bisa. Untung ibu mengkok krungu. Kok ya awakmu ora celuk-celuk. Ibarat brok-brok ning kene yo. Ibu buka. Salah satu alternatifnya kono mah kan yo kekunci sing kamar mandi situ kan dia kekunci. Salah satu alternatifnya yo Intan kudu jegol iki pemirsa. Jegol cendela iki. Intan terus Tapi bisa dibuka Bu. ya bisa. Awakmu lompat cendela iki ketemu dengan motor. Oh, kudune ngono. Betul. Nek ana tak gangene ben gak dianu minggu tikus pemirsa. Iki apa Bu? Apa dok? Ndi? Iku mbah ra ngerti aku. Saya sesuk neh wis jenenge musibah ya gak roh ya pemirsa ya. Kekunci. Ayo. Oh alah, duduk banget tuh. Oke. Oh alah kan, tak lakon nenek iso kancing aku mau wis bayangno. Ora nek wong ngono terus piye? Ngono lho. Ora nek wong ngartine aku pas kok nek sore mesti makan biasane ngancani ibuke ngobrol ning omah ngarep. Dene lah dhewean terus piye? Aku ngono. Aku kok ya ora krungu mak tak jajali. Kecuali dekne wani buka cendela terus melompat. Eneng-eneng ae. Gak apa-apa. Kalau dia jendek mah. Itu dienggo brambang goreng, dienggo ngepiuri sayur karo dienggo apa? Bumbune iki lho. Dibumbu pepek karo mamak ki nggo. Dadi enek kemiri, lombok brambang bawang tumbar, enek jinten. Ya enek kolo, ya mak yo. Iya. Terus enek kunir, enek jahe. Terus enek godhong salam, godhong serai. Tumbar, dong jeruk, kunyit sing mari ayu, ikalan. Cuma klopone loro. Soalnya apa pitike loro. Ketok ora, Guys? Ketok ya Allah. Ya Allah. Enek wong bar kunci. Mama ngurusi ayam ngono. Ketokno saiki kan. Saya mak aja guys. Ngurusi ayam.
Ngasih ayam, ketok ibu kok kene. Dah kan ngasih ayam ke pemirsa mak ja. Iki ibu. Aku kan dhewe kan jahe. Aku ki nek kadang kudu masuk angin iki tak geprek, tak kei mrica telu ngono. Heeh, mricane tak ulek. Mbak kene mam. Nek sampean ono pertukan bakul jamu ya, Mak? Jamu. Heeh. Dikon mendhet gone Mbak Yun. Aku jarang pertukan kok, Nek Mbak Nur terus kok seneng kok. Tutup bisa botol gak kayak kulkas ya. Iya, bekas no Mbak Nur, Mak. Saya pengen ngombe ya ngombe. Oh iya iya, tukok nek kulkas ngono ya, Mak. Sesam sak botol. Sak kono kan ana nek kok gak bisa. Iya lah, Mak. Kulkas kan gak ada. Daun jerukku garing ra apa-apa, Mak. Tes deh, tes. Cuk. Nah, pemirsa ini, Mak. Sampai jam 9 cukup rapot? Mbah Jarwo. Mbah Jarwo. SD konggonku ngambil sendiri ya. Mbah Dek Dewi ndek iki jeneng ceritane jarene nek ning SMP kuwi sing jukuk saiki bapak-bapak. Apa kita? SMA. Dek Dewi jukuk nggone Dio ning SMA. Bagi tugas. Bagi tugas. Tetap dicari juga wis SMA. kabeh, Mbak. Itu sepi kabeh. Ade longkas. Bagus wis aja dianuni, wis kayak DJ Panda ya. Loh. Tuh lihat ah. Lihat sini. Pakai kucirannya mana? Nah, ini pemirsa tadi sudah di saya ulangi ya pemirsa. Nek sing senengane pedes engko dikepiuri lombok utowan ku ben padha njukuki. Muncrat aku mah. Sedikit enggak apa-apa ya. Dilap. Maaf ya. Maaf ya. Gak sengaja ndak muncrat dhewe kok Oke, Bara. Ini bumbunya nih pemirsa. Bawang, bawang gitu. Terus ada cabai ini dengan godok dulu ben supaya lebih nguleknya lebih enak. Ada jahe, ada kunyit, ketumbar, merica, terus dikasih polo dan jinten, juga kemiri, terus garam, kayu manis, garam, gula, penyedap, dan santan. Iki kunyitnya pemirsa yang marai cantik warnanya. Kenapa Mak Jah kok tidak dianuni blender? Nah, Mak Jah seneng ngulek sendiri. Dia kemana-mana kadang kalau masak nih dua ada pesanan, senjatanya itu selalu dibawa pemirsa. Iya dek kan, ulek-ulek sama cowok ini digendong kemana-mana, dimanapun Mak Jah berada. Ada merica barang, merica tumbar. Kadang nek sing tekok, Mak, Bu Yuni bumbune apa? Ngono, guys dijelaskan nanti terus ada daun jeruk, daun salam dan juga serai. Digeprek kok serai. Digeprek. Bumbu kepek lah enggak juga. Kepek, iya. Kalau Jawa lembaran. Cuma nek bedone kan bumbu gule dikai bumbu dadi lho, Mbak. Oh iya, tumbas kuwi. Gule ayam, gule sapi nak awake dhewe yo ngene iki Mbak, lebih enak ya, Mbak yo. Yo enak lho ya, Mbak Yundo. Soale nek Aku nek ngarani aneh-aneh iya, aku nek ngarani ya, Mak. Iki bumbu pepek lembaran ngono ae. Oh, ya lembaran lho. Mbah Ten kok ngarani lembaran. Mbak Salwa bumbu oren. Bumbu oren nek Salwa. Wes, bae sik kemirine dadi. Dadi terus digongso terus ayame sing jek mingit-mingit cantik mang to, kuwi terus dimasukkan. Oke ya Mbak Intan ya. Nanti goreng kerupuk Mak Jah. Kerupuk yang warna-warni itu lho, Pak. Golek kerupuk. Iya. Golek berapa? Iya. Wis tak nyuci kemiri dulu ya Mbak Intan ya. Kemirine tak cuci dhisik. Ya Mbak Intan ya. Cukup ya, Mak? Udah cukup. Tadi kelapanya ya dua butir kelapa. Tapi sing sedengan pemirsa rasa sing gawedi gak usah. Amit ya Mbak Intan ya. Iya, Mama. Oke, udah Mbak Intan. Solet, Mak.
Oh iya ada. Tak ngene sik kan. Leduk marang. Iya, Mak. Tak umbai. Leduk. Ini setengah matang, Dok. Senengane Mbak Indah. Suwiwi. Mbak Indah nih suwiwi terus iya. Gak perlu suwi-suwi pemirsa. Kok kan harus diterenyem karo bumbu leh. Hari Jumat semoga membawa kebahagiaan, membawa keberkahan. Jenengan nembe nopo niki pemirsa jemaah-jemaah. Intan jemaah-jemaah kemang pertama pemirsa mandi terus kekunci ning kamar. Ora sengaja ya, Pak. Ora sengaja. Sesuk didandani Pak Silo kuncine. Tapi gak apa-apa. Bar kekunci. Kiai Puri mapune mah cantik Mbak. Iya, cantik lah. Ketok deh. Ijek sedih pemirsa. Wis gak apa-apa wis dihibur Mak Jah. Kok mari iki. Bar kekunci terus nunggoni ibune nyetrika. Jek kae jek siji wis ayem. Bar nunggoni nyetrika ibune terus nunggoni mama. Wis ngono. Makan bareng-bareng. Pertama kan ngene. Ayo piye ning gone Pak Pangat? Kok ning gone Pak Pangat? Engko ki piye aku nek ngarani ya Mak ya. Adoh rono, Mbah Sis ki kadang nek dijak adoh ngono kae lho Mak kakike. Terus ora sah ning Pak Pangat to piye Dik aku tak golek pitik Jawa dimasak dhewe, engko dadi bareng-bareng. Mak Jah yo melok makan bareng. Yo karek Mbak Yu no karek. Oh iya. Di sini terus digongso ya pemirsa sampai harum, terus ayamnya dimasukkan, terus ditambah bumbu-bumbu seasoning, garam, gula, penyedap. Aku penyedap rasa ayam yang duwe Mak, rasa sapi yang duwe. Oke, tadi iya. Terus dong jeruk, dong salam, daun serai. Iya tan oke? Oh, oke dong. Ngono ya, Pak Ikan. Mesah walah Mak, ambune Mak, segere. Rena Dok, iki Rena sini. Iki anu nih, petiki lembek jempleng kok dicuci terakhir kok dicemplungno. Biasane grupe Mbak Indah iki seneng nyeplusi lombok. Nek kaya aku ngene iki Mak wis gak wani Mak, wedes tenanan gak wani aku. Mas aku mangane gak nikmat lho Mbak. Ngono ya Mak ya. Gak seneng pedes. Dewe-dewe ya Mak. Doyani Mbak gak. Gak ya Mak ya, aku gak wani nek pedes tenanan. Anu wetenge Mak. Jane ya kadang ya pengen pedes tapi bar ya walah mbesesek. Ya pedes-pedes wajar nek ngantek tuweng pedese namplong iki gak wani. Lah Nduk, jemplonge. Jempleng. Nah, Aja digono gak usah ngene. langsung. Aja mbok kok ngisor. Loh, malah ngono iki, Mak. Ngarepe dhewe. Ya gak apa karek. Karepku makan ning plastik kuwi engko terus lebokno gondo. Oh, ndekne meh dienggo iku Mak sampah. Carane ya tak ambilno lagi satu piring to, Nduk. Sik. Nya, Nduk. Isane ngono, Mak. Ndekne kan karepe kuwi dienggo ada sampah. Gak apa-apa. Digongsone sampai harum. Di tempat awet Mbak nek anu. nek gongsonane anu apa Mak? Ateng tenanan awet ya, Mak. Aja ndemeki ireng nduk pedesen kok. Gatel irungku. Abang Mbak dapur abang Mbak Ikan. Nih tak lapir ke Ibu. Iki lho gatel. Ini baduke. Gatel. Terus saya hujan pemirsa, di tempat jenengan hujan apa mboten? Saya rimis-rimis. Sing ndek iki malah dhuwur sepol. Terus banget deh pokoknya. Pun bar setrika, alhamdulillah hatine Intan ya wis seneng ngerti setrikakno ning wis seneng.
tambah sedep, tambah sedep. Pinter ya. Biasa. Bertemu lawak sing dipikir malah kaya luwak ngono ta. Coba jero lagune almarhum Didi Kempot. Tapi anak-anaknya ya pinter ya. Yo jiwa seni ngono lho Mak ya. Nah, pemirsa akhirnya sudah di penghujung molak-malik gitu. Nah, jeguri Lombok. Ini nek grup Mbak Indah ya seneng nganggo kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Ngono nduk Tan. Oke. Wis ta ora usah ndredeg kae wis bar diombeni minuman wis bar sarapan dikik ijek ndredeg perkara kekunci. Ndik Mak ya ora jengker ora apa, Mak. Iki lagi ngomong wedi. Umat dulu ya. Wis engko dimam karo lontong. Oke. Mama, ndang Mama bar iki mateng langsung maem ambek jajal lontong. Wong iki kok cacah renene bar salat anu iki Mak, Jumani. Ngenteni Mas Dimas budal. Wah sedep iki. Lomboke tengkem rambul. Wes nduk tak tanah nduk, ayo nduk. Tanah nduk. Bismillahirrahmanirrahim. Kuat-kuat ora trauma. Pancane ngene iki tani ra kondo tapi ngres trauma wedi niki suwi nek nganu niki. Ora apa-apa, Nduk. Aman nenek ibu. Ijek kremes. Gak siti-siti. Kinara ki nek udan saiki tangane ngene. Buka tutup. Tak kene ya. Iya. Nandang garing. Wis bar setrika ki mau kok. Ya wes. Anduk. Andukmu. Jan pemirsa, tadi ada yang komentar Bojonegoro nggih hujan nggih pemirsa. Hujan. Ibu kurang 5 menit Tan. Tak syuting opo neh ya, Nduk ya. Nyuting opo neh ya pemirsa iki kurang 5 menit iki. Omahe Mbak Indah ngarep wis mbok pateni lampune. Ya wis. Rontok tletek sithik-sithik iki, Mak. Nggih. Rontok tletek sithik-sithik. Mbah wis kadung. Iki lho Mak, iki dari iki lho Mak. Sing iki kok. Mencoba sing ini. Ini dari Mbak Lutfi Ponorogo mbiyen tak jajal ngene Dik Dewi wis tak wis digoreng. Wis digoreng. Biasane mbok lebokno dhewe ngono lho, Nduk. Adek minta tolong ki lho. Ibu lagi ora pengen menolong piye? Minta tolong Ibu. Aku jadi sedih. Wis ta ora usah sedih berlarut-larut semangat enek ibu. Sing penting wis ora kekunci lah ya wis lah koke. Ayo pernah ngarep sedulu. Nah, pernah. Biasa ngresiki omah ngarep tapi Iki lho bonase. ora usah dikonten. Ngresiki omah ngarep. Iya, sok tak lebokne sik bar distrika pemirsa iki Mang. Adek malah ning kono. Iya sik tahan sebentar. Tambah sedikit gula, merasane pas. Terus terakhir pemirsa, wis mateng dikepiuri brambang goreng ben supaya lebih aromane lebih sedep. Ini kan ya padang anggitku Mang. Karena mangkan enek kumban gak garing dan ini kan gak garing. Enggak.
Sing lanang malah num tenanan. Sing lanang malah num? Heeh. Sing lanang malah. Ki ndang sampean ndang cukup lontong nang Yo mana sing. kok gampang kok. Engko bareng-bareng Iya, teko wis Mbak sekolah, Indah dan grup gak teko apa-apa. yo anu neh. Yo ora rumah ngono neh. ae kok. Heeh, gak apa-apa Mak. Ora wis sekolah. Ayo Tan tadi masukno Tan. Nek gak dimasukno. Toto tok wae. Tapi gak coba nang. Alah biasane ya mbok toto dhewe kok biasane mbok toto dhewe nek disuting ibu nek muni gak iso. Manja Mak, rontok manja Mak dekne. Biasane ditoto-toto dhewe kok. Sing ndi kuwi nggo ndi kuwi? Oh, ora kabeh mbok lebokno ngono ora. Kabeh ora ngono. Kok kene sik. Aduh tenan pemirsa. Duwel-wel ora ning kono Intan. Ora ning kono Intan, iku mbok wel-wel kabeh. Oh, iki tek dadi ngene lho, Nduk. Sik. Aja ngono, celana ya mbek celana. Suwi ora tak kontrol mbok lebok-lebokno dhewe mbok campur. Ya wis tak anunane sik. Nggih pun pemirsa selamat beraktivitas. Iya, semoga hari ini jenengan sehat semuanya, dilancarkan rezekinya, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah, nggih. Untuk yang sakit dan semoga diparingi kesembuhan, untuk pejuang garis 2 semoga diberikan hubungan yang saleh-saleh. Lah. Ngono. Irunge dingenekno. Gatel. Iya gatel. Men ngono nek dijak syuting ki sing irunge sing piye ngono kaya gak nyaman ngono. Tenan iki Mak. Aku nek mati sedih sing tak syuting sapa nek gak ngajak Makjah jek repot. Ngono kuwi untung ki Mang Makjah iso tak jak. Ya wes pemirsa nggih kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pancen Intan hari-hari ini lagi kudu emosi, kudu mbuh piye gak roh pemirsa. Atine ndekne aku gak ngerti. Wes dadah sik. Kita ungkar-ungkare sik nggonmu, sik tak totone.